Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para hadirin, para rawuh sedaya ingkang kula muliaken, alhamdulillah saat menika kita sampun sareng-sareng sami nempel wonten ing majelis penaosan menika. Mugi agar kita sami berusaha nderekaken penaosan menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami naos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedaya, wonten ing pembahasan ingkang kapengker sampun kita bicara mengenai masalah iktimat utawi ketergantungan kula panjenengan dumateng amal ingkang menika berakibat menawi amal menika selenco, menawi amal menika boten cocok kalih rancanganipun, lajeng berakibat kula panjenengan putus asa. Niku pun gathuke. Nah, yang sing belajar iman, sing bener-bener iman dumateng Allah, niku boten pisan-pisan nggadahi ketergantungan sakliyanipun Allah. Mugi janji prastiane genah asyhadu alla ilaha illallah, aku nyekseni ora ana pangeran sing berhak disembah, sing berhak digantungi, sing kena diarep-arep kejaba mung Allah.
Namun kok Allah niku Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Lengkap, Maha yang lain, sing berhak pengen tinggi gondelan tetanggenan, pengen tinggi gantungan pengarep-arep niku jenenge namung Allah. Ini soal ngamal niku mboten enten labete napa-napa. Pun jauh niki kata-kata ngeten iki nggih serta melawan arus. Melawan arus salah kaprah. Umumnya wong ya pengen sugih nyambut gawe. Wah anane sugih mergo pancen cono lan nyambut gawe tenanan. Kaya-kaya muncul sukses, muncul sugih, muncul fasilitas kehidupan sing mapan niku sing gawe sing munculno nggih leh kemanten. Niki secara pengadatan berpikir bener, secara hitungan pengadatan akal, data sing ditampa akal njur ngumpulno ngoten niku secara hukum kesimpulan bener. Tapi secara data awal keimanan niku pun mboten bener. Jauh niki kula mboten nyalahno akal, mboten nyalahno kebiasaan, tapi duduk nih persoalan sing sak benere. Jadi sing muncul nih napa-napa niku Allah. Sing muncul nih napa-napa niku Gusti Allah. Sing kagungan labet asale ora ana dadi ana niku sing munculna ora ana dadi ana niku Allah. Ini soal sebab niku namung sunnatullah, namung keputusane Allah sing kapan saate akibat iku muncul niku sing nentokne Allah. Jadi enek geni muncul panas, enek banyu muncul adem. Niku sing munculno panas duduk geni, sing munculno adem duduk banyu. Tapi niku sing munculno panas Allah, sing munculno adem Allah, sing munculno banyu Allah, sing munculno geni Allah. Cuma Allah niku oleh ngetokno bareng. Nah niku pun pakeme Gusti Allah. Nah soal pakeme Allah niku ya wong sing dipakem kono. Gusti Allah niku sak karepe dhewe, ya aja dibatesi nganggo karepe akal jenengan ngoten. Lah sing kata-kata kula jenengan tabrakan lak niku. Antarane karep keputusan akal berdasarkan data yang biasa terjadi, akibatnya ngene ana sebab ngene, akibatnya ngene, sebab ngene, akibatnya ngene. Nalika sebab awal sing dipahami akal niki pun boten cocok kali kersane Allah, iku sak teruse tabrakan kali napa sing dikersane Allah. Nalika tabrakan niku lah akhirnya wong niku terus ndak punya harapan. Niku mila nalikane Kanjeng Nabi dakwah selama hampir 13 tahun teng Mekah, beberapa tahun teng Madinah. Niku ngajak perang Badar niku bolone namung 313. Niku secara hitungan-hitungan iktimat teng amal, hitung-hitungan iktimat teng amal gantung teng cara program rancangan lah jelas kalahe. Wong kafir juga 10.000 juga 1.000 itu. Jauh wong Islam kok 313. Nek niku Kanjeng Nabi iktimat teng ngamal membalik jalan rasida budal perang. Tapi ternyata niku mboten dadi soal. Mergo perintah perang budal mboten tok mawon. Perintah perang budal. Jadi perang niku ngamal sing kudu ditandani, ning soal hasil niku dudu urusane wong sing tumandang, tapi urusane Allah. Mulane wonten ayat sanes dipun dawuhaken wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama. Sliramu kuwi ora manah, ora mbalang Muhammad. Nalikane kowe mbalang, tapi Allah dhewe sing mbalang. Nggih. Nggih, nuwun sewu nggih rada abot pancen nampa niki.
Mana ya awak dhewe cilik wis dicekoki teori-teori akal niku wau sing sakjane datane akal wau kurang lengkap. Jadi carane mikir akal ya wis bener. Soal carane mikir pun bener, tapi data sing diolah dipikir iki wau datane kurang lengkap. Niku akibatnya kesimpulannya dadi mboten pas. Nah, kula lajeng wonten kitab Al-Hikam menika kula panjenengan dipun elekaken. Mergi wong iktimat teng amal niku ora mung sekedar berakibat napa sudane pengarep-arep nalikane salah, tapi meneng-meneng niku pun cacat-cacate iman. Cacate iman. Mergo mungkin suwe-suwe kula jenengan niku ora nyembah Gusti Allah, tapi nyembah ngamal. Niku bahayane teng riku niku, nyembah ngamal. Keterangan iki wong salwanso pertemuan ingkang sampun kita bicara bilih sing dilarang niku duduk ngamale. Nek diomongi ngene terus purek. Wis ora usah ngamal ngoten. Sing mboten oleh niku duduk ngamale. Sing mboten oleh niku gantung tenggene ngamal niku. Dur duwe keyakinan bahkan berani memastikan angger wis tak ngenekno ya mesti hasilnya ngene. Niku sing terus jauh sing niku kadung kenemenen gantunge. Kadung harapane begitu besar. Moro-moro jeglek. Nah, terus gantelane ati protol terus guyang-guyu stres ngoten niku. Ngoten. Was kadung pokoke angger nek perawan ayu tak cedeki wis tak korbani sembarang kalir butuh duit pira tak kei ulang tahun wis tak kirimi hadiah sing akeh wis tak mesti golek tak lamar mesti gelem. Iki jenenge lak gantungno kedadean tenggene ngamal. Keri-keri enek salah. Napa salahe? Kurang cepet lek nglamar. Kurang cepet lek nglamar kedisian uang. Ya terus lenglo. Harapannya sudah hilang. Kaya-kaya wong wedok mung niku. Pali Gusti Allah. Kaya-kaya sing jenenge kebahagiaan mung lek iso nyanding karo perawan kuwi. Lek aku gak nyanding wis palang ora usah urip. Ya lagi pol-polan niku, rusak kabeh. Karena apa? Sesuatu yang sebenarnya sangat luas dibatasi oleh hitung-hitungan akal, iktimat dengan amal sing amal itu sendiri munculnya ke rancangan akal sing terbatas niku. Takdir Allah niku luas dan itu dirahasiakan. Gak terus sampean batasi nganggo hitungan sampean. Gek mampune jenengan ngitung roh data niku namung pinten. Satu langkah plek. Ini kira-kira akibat positifnya berapa? Akibat negatifnya berapa? Niku wong mangkal mesti ngoten lho. Akibat positifnya ini. Akibat negatifnya ini. Niku lah data sing sampean serap niku lah namung sekedar sing masuk tenggene pengalaman panjenengan lan informasi sing jenengan tampa lah. Ya, jembare akal jenengan niku nampa informasi sing pun dadi namung pinten. Dari segi umur mungkin jenengan namung sekitar 40 tahun. Berarti pengalaman data yang lumpur data selama 40 tahun. Ya sama nggak ada akses pengalaman kumpul kali wong, musyawarah kali wong akeh paling-paling kemampuan jenengan takok wong sing pengalaman ya namung pinten. Lah kok niku digo dasar pijakan untuk pasti sukses dan itu salah ya teman. Karena apa? Ternyata masih banyak data terselip. File-file takdir sing Allah sendiri lho niku. Wah ini file takdirnya besok kaya paham. Insyaallah pendengar radio ini orang yang bisa pakai khusus komputer sithik ini paham. Sing paninyo ya mbuh. Paling boten pengalaman tentang nandur mawon kula jenengan kata sing pun ilang nggih. Kali ngoten. Pengalaman nandur niku mawon iki enek wit-witan jenenge iki godhone bentuke ngene, iki khasiate ngene. Khasiat sing positif ngene, khasiat sing negatif ngene. Niku menung sakniki mun akeh sing mboten ngerti. Nggih ta nggih? Lah kok niku terus dimut ketergantungan.
Kemudian ndang ngamal itu dari provokasi iklan lah menurut pisan malah niku. Wong iklan iku butuh payu. Sementara data tentang keunggulan produksi sing iklanon niku dipercaya, padahal ada efek samping sing didelikno gak diomongno. Dan iku mau diunggul tenan. Pokoke anggere ngombe obat iki ya waras. Dia tidak tahu tentang data diri sendiri bahwa di dalam perutnya, lambungnya tidak kuat. Nalika ndeke nampa obat jenis napa kafein, napa jenis napa itu malah napa iki jenis pakmak lambungnya niku mboten kuat. Datane gak komplit, ngertine mek gantung teng obat niku wau. Pokoke anggere aku ngombe obat iki ya waras. Dari-dari diombe tenan ora mung gak waras ning malah pulih. Akhirnya kan terus putus harapan. Mergo kurang gantung ning ngene sing luwih jembar. Lah nek pengen gantung niku tegene sing luwih jembar, luwih luwak, luwih lengkap, luwih luas. Niku Allah Subhanahu wa taala. Lah nek niku insyaallah seluruh persoalan selesai. Bisa selesai niku ya natak ngoten. Lah bisane wong saniki lek diomongin ngoten. Yang jenengan ngomong Gusti Allah ya ora usah omong. Aneh to malah ge. Wong Allah niku maha luas, diomongne maha luas kok gak oleh diomong niku malah ruwet. Lah nyatane kula ora ngomong Gusti Allah ya ora barbar ngono. Panjenengan nyatane jenengan nyelesaikan persoalan sing sipil-sipil sing kalah kadang-kadang perkara sepele kok. Perkara bojone merengut, perkara tanggane usil, perkara mboten sing kalah. Mboten mawon kadang-kadang jenengan mboten sadar itu ternyata wis berakibat fatal teng ati panjenengan. Iku mangsane agar aku wis ikhtiar, wis top-topan olehku usaha, agar aku wis pol-polan olehku tumandang, mesti sing ora oleh niku mesti niku. Jadi pengajian pun pinten-pinten pertemuan mengenai niku jane sing diterak niku dudu ikhtiar. Sing diterak niku dudu ngamale. Sing perlu dirubah niku duduk tumandange, sing perlu dibisik niku namung sak pilih sithik tok. Nek aku wis ngene, mesti ngene lho niku. Mesti ngene lho sing kudu diyan. Ya kadang-kadang muncul apa latih ngaji ngantuk, apa leh ngrungokno gak lengkap, apa leh ngrungokno radio di absen gak krungu. Terus akhirnya krungu keterangan sak pucuk tok. Nek kiai anyaran. Ngajine siaran ning radio. Ngomongno jare gantung ning ngamal ora oleh. Lha niku sing gak ngoleh sapa ngamal iki. Ngamal iku wajib, sing gak oleh niku gantunge niku. Terus sampai akhir punya anggapan bahwa sukses dan tidak sukses itu yang ngamal itu. Nah, mila lagi kula panjenengan diurutne dening Syekh Ibnu Athaillah menika. Nek kula panjenengan pengen ngeruh kira-kira awak dhewe niki klebu wong sing gantung ning ngamal apa ora? Ya didelok ae. Nek kira-kira nalika ngamal iku dirancang mening kok enek sing meleset sitok. Bisa meleset sitok kok terus putus harapane. Wes. Iki jenenge wong sing napa? Gantung teng ngamal. Lah wong sing gantung teng ngamal iku tauhide sudah. Wong sing tauhide sudah niku iman tentang qada qadar ilang. Berarti rukun imane karek 5. Engko rukun iman iku lak 6 ya ta nggih. Imane man 6. Lah kok dikarekno 5. Niku sing perlu ditambah niku. Duduk soal kerjane. Kok salah paham. Jadi kata yang niku nuduh mboten saya terhadap pelajaran tasawuf. Di antarane napa? Di soal tawakal kalau kali iktimat teng amal gak oleh niku lho. Niku sok dituduh. Ya bare iku lho, bare wong Islam ngalami kemunduran. Malah wong Islam malas mergo percaya karo tawakal, selalu nerima keadaan. Ora pernah punya daya juang yang tinggi. Akhirnya dijak bangun negara ya ora maju-maju. Wong mikire nerima ing pandum. Ya, niku tuduhan-tuduhan kayak gitu itu yang sebenarnya salah sasaran. Wong justru dengan pemikiran yang kayak gini, orang itu bekerja keras, sekeras-kerasnya bukan karena hasil, tapi bekerja keras sekeras-kerasnya karena nandani amanat titipane Allah. Aku dadi wong urip diamanati tenaga, aku kudu obat. Soal hasil obah arep diwene sapa aku gak urus.
Ya ngoten. Niku nek wong sing tenanan tasawufe malah mboten ngokro nyambut gawene. Ngoten dene nek wong belajar tasawuf kok nyambut gawe malah nglokro. Niku nggih enten kesalahan datan niku wae. Wong dikongkon ngilangno gantungane amal, lah kok diilangi ngamale. Lho ngoten niku lagi salah tembak jenenge. Iya lho nggih. Sing gak oleh niku lak demen dunya. Tapi lek ngurusi dunya oleh. Ngurusi oleh ning aja demen. Angel lho niki. Kaya dene nuwun sewu. Karyawane Pak Hari ya, ngresiki WC. Ngurusi WC oleh terus demen ning WC terus niku sing gak oleh. Niku kasus. Demen ning WC niku sing gak oleh. Lek ngurusi itu oleh. Justru di mana posisimu maka uruslah di tempat posisimu itu. Ikmalu ala makanatikum. Bekerjalah di atas posisi kalian. Karena yang nyuruh pekerjaan itu Allah. Berarti kudu maksimal wong juragane Allah kok. Juragane Allah itu kan pengawasan melekat. Jadi nek wong tumandang jadi pegawai, jadi karyawan krana bayaran. Kok karyawan jadi apa pengen segepe krana bayaran, ini melek bayaran yang nglopro ketepaan. Manajemennya ora patek bener, ya kerjanya ngelopro bisa. Ketika orang disemangatkan selama ini, kita disemangatkan untuk bekerja keras mendapatkan hasil, maka ketika hasil itu nggak ada, dia merasa tidak perlu bekerja. Akibatnya apa? Gerak tangan, energi dari hasil utangan, ya, hasil utangan kolektif, sing diwehne wong akeh niku mlebu weteng, mestine lek wis mlebu weteng niki tangan sikil obahe kudu maksimal, tapi ternyata karena kepenaan nampa hasil utangan niku malah gak obah. Ketika gak obah, padahal hakikat wong urip niku adalah tukar menukar amal itu, tukar menukar manfaat, bukan tukar menukar uang. Gila, nek tukar menukar uang apa iso warak sama? Tapi jadi kan duit 10.000. Kalau nggak tuh nonton uang duit 10.500. Tapi karena pecahan lah, sing aku dikulang. Ya, kalau duit 20.000 5.000-an 5. Nah, kalau 20.000 20-an siji kali 5.000-an siji. Biasa saya ijol-ijolan duit. Enten perubahan manfaat gitu nih. Sing lesu apa enggak lesu gitu kan. Nah, kalau sama ini kadang-kadang dihapusi, nuwun sewu niki dihapusi informasi kapitalisme internasional sithik-sithik tentang ada apa tukar menukar uang niku. Rupiah, dolar mubur. Lha tekan wong kadang malah bingung. Wah iki lek dolar muda lah terus piye Indonesia? Lha apa sing arep makani wong Indonesia niku duwe? Wis sing nyukupi rezeki Gusti Allah ngoten lho saja. Apa gunane duwe filosofi negara ketuhanan yang Maha Esa? Lek orang patek ngandel karo Tuhan, ngandele malah karo duit. Lakin pun salah total kamu niku. Mun jare nek keterangan ngene iki terus biasane alah iku lak padine yen desa ora ora persoalan. Ya wis biasa lah, butuhe niki ngaji ya nggih. Ngaji niku ndudukne perkara sing aji ngono. Ngajak perkara sing aji lah, sing aji niku napa nggih slamete ati nalika sowan wonten ngersane Allah Subhanahu wa taala. Nek wonten pujian niku kan sengsara donya ora dadi apa, sengsara akhirat bakal cilaka. Wis namung niku tok jane tujuane wong ngaji. Soal kapan kowe dadi pegawai terus engko nasibmu piye, masa depanmu piye, soleh kowe duwe anak papat terus sekolah anakmu piye, omahe arep ning ndi, mukine ning ndi. Wong kowe saiki nuwun sewu dadi wali kota, wakil wali kota, ya sampeyan anakmu iso dadi bupati ta ora. Lha sampean niku sampean bates dhewe-dhewe yo mumet ta. Soale nasib wong niku mboten ngerti. Nek masuk Pak Wakil Wali dadi wakil wali nek mosok ngerti sih dia. Iki nek mboten ngandel aman apa. Sampeyan suni perisa. Mboten tahu duwe niat, mboten tahu niat apa nggih. Mboten tahu.
Tapi wong Gusti Allah sing ngatur ya delalah ana sing ngusulno niku. Lha niku sing ngatur Gusti Allah. Mula lek panjenengan paham soal kerja dan hasil itu tidak saling berhubungan. Kerja dan hasil itu tidak saling berhubungan. Nyanding ning ora hubungan ngoten. Sing angel marai nyanding niku lho. Dadi antarane wong kerja keras karo wong sukses niku bisane nyanding tapi sakjane gak berhubungan mergo niku saya kaya gambare wayang niku lho Pak. Di malam minggu wingi sama nak ningali wayang teng Indosiar. Bapakne jalan ngobahno Buta Cakil. Nggih ta? Sing siji ngobahno Janaka. Iki sakjane sing iso mateni Buta Cakil iki sinten? Napa tah wayang niku iso bagi mboten? Ya cuma gerake dalang niki lho bareng. Pas Janaka diajak nedel, jane ya ora nemplek jane rada selisih sithik jane. Tapi Buta Cakil karo tak dalang digetakno ngene dadi kaya-kaya sing nyaduk niku Janakane. Itu jane kok upama niki kalih dalang ini si Buta Cakil dijejerne ngeten terus disaduki ora obah, ya ora obah jane. Lha jenengan paham niku insyaallah penak, urip niku penak. Dan kadang-kadang wong dijak urip penak, lenggoko atine mapan niku kadang-kadang malah nentang. Wah, itu gak rasional, Pak. Iya kok iso gak rasional itu? Justru sangat rasional. Justru yang kurang lengkap itu data rasionalmu itu gak kamu lengkapi dengan data keimanan. Karena pada sesuatu yang gaib akal gak bisa nyambung. Bisa nyambung kegaiban itu kalau diinformasikan oleh wahyu. Yang punya bahasa wahyu itu utusan. Maka syahadat itu mesti double. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi, saya meyakini, saya berikrar dan saya katakan kepada orang selain saya informasikan kepada siapapun bahwa tiada Tuhan selain Allah, dan saya bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Maknanya apa? Kanjeng Nabi Muhammad itu loh sing dadi rasul, sing memberi informasi data gaib sing akal mboten to. Kadang-kadang kula jenengan duwe akal niku sok nglamak niku sing mareh. Nglamak pengen gayuh napa mencurigai rancangane Allah Subhanahu wa taala. Malah kadang-kadang lek perlu akal memaksa, Gusti Allah kudu manut kesimpulanku. Iki lek wis tak kei anggaran sakmene, rancangan sakmene kudu sukses. Lek gak sukses berarti enek sing salah. Akhirnya kadang-kadang terus misi Gusti Allah. Gusti Allah orang ngrungokne aku kok piye lho ngoten barang niku. Inilah kalau panjenengan kudu hati-hati soal niku. Insyaallah lek hati-hati teman tetep urip selamat, ati mapan, nggih. Sukses sing sejati lah niku to nggih. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ora tau duwe rasa kuwatir, gak tau duwe rasa susah. Karena apa? Ya mbake secara istiqomah lan ajek menggantungkan kehidupan ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Dene soal nulisan jempali kerja kuwi ibadah. Tangelane kerja kuwi ibadah. Lah nek ngeten mengke saged dadi ibadah kabeh. Mboten pedhot-pedhot uripe. Yang nalika tiyang niku uripe pedhot-pedhot. Jadi orang kok urip pedhot-pedhot ngono. Maksudnya kegantungane ati teng Allah niku pedhot-pedhot. Ini kita ya, sing direkam niku wae. Nyalure tengene power supply-ne niku pedhot-pedhot. Iya. Hasil suara rekaman niku pedhot-pedhot. Nalika ning masjid setrume ning Allah tenanan. Ning basa ning kantor setrume ning Allah pedhot. Jadi ku putaran kasete ya macet. Akhirnya putaran kasete macet, metu-metu suarane napa-napa. Jadi ku lek kepengin dandani ngerti ki rada ruwet. Ngoten. Lah wong sing salah soal sambunge ning Allah, lho kok sing diedel-edel kasete, sing diedel-edel tipe, sing diedel-edel. Sak persoalane sepele. Kerusakane bangsa selama niki
Niku jenenge nek cara kula namung mayar sepele soal apa? Setrume ning Gusti Allah pedhot-pedhot namung niku tok jen. Lha kok sing diseneni sistem, terus sing dituduh rezim, sing dituduh ini dan itu. Lha jauh kula matur niki matur cara kiai. Niku lek didokne ning ilmu politik kok mentane. Ini kalau betul ngomong soal politik, ini soal filosofi kehidupan itu sebenarnya kalau orang itu nyambungin dengan Allah tenangan, lakon urip itu stabil. Lakon urip itu stabil. Tapi lek setrum niku namung dipindhekne tengene nun sewu. Karena tipe niku ketepaan wonten batu sing otomatis niku. Gantune urip tik tengene batu sing otomatis niku, tapi pas batu sing otomatis niku jenis tempat nyetrum sing teng listrik PLN niku dicabut. Ya ketoke kaya mlakunen sajane mung sementara ngoten. Baru dia macet. Macet. Ya ada diulingi saestu. Tengene kitab Al-Hikam niki sik kawitan buka. Niki langsung kali Syekh Ibnu Athaillah dielingne soal iktimat alal amal. Iktimat alal amal. Bergantung kepada pekerjaan, bergantung kepada amal itu tidak boleh. Mergo akibat paling rendah bergantung kepada amal adalah ketika amal itu melenceng dari rancangan. Niku lek amale berupa amal duniawi sing diprogram, atau amal itu berupa amal syariat sing jenengan lakoni sing kira-kira nyalai Allah, nyalai aturane Allah, kaya-kaya insyaallah mboten iso nampa panjenengan. Akibatnya lah panjenengan putus asa jadi dunia mesisan. Dunia mesisan itu terus jadi ya potongan kaya aku ini cilik panganan haram, kelakuanku kelakuan elek, langgare gak tau mambu, malah krungu kabar jadi mbah-mbahku dene PKI lek wong potongane kaya aku ora iso dadi wong ahli swarga. Mesisan. Oh niku jenenge wong gak duwe harapan. Wis jane sing dadi Gusti Allah iku sapa? Kowe apa kono? Kok wis mbok putus-putusi dhewe. Wong mutusi kasus kok ning jabone pengadilan. Ini kita sing sak iki dadi ruwet lah ngoten niku. Nek kasus urung-urung dibober ning koran, akhirnya sing mutusi malah opini masyarakat, pas sing pengadilane sing tenan malah ora nek sing ro niku ruwet lah. Niku cara gampangane wong soal kodok kodar takdir bejo cilaka niku Allah sing ngerti, kok kowe wis mutusi dhisik. Wong Jawa ngarani iku ndhisiki kersa. Lha kaya ngono tenan. Wong ku duduk Gusti Allah kok wis mbok putusi dhewe. Wong lek potongane kaya kula niki mun mboten iso apik. Lho niku lak nggih jenenge ilmu mesisan niku ta. Kalau mboten iso apik nggih percuma, ngamal apik nggih mboten direken nggih. Mesisan. Urip pisan ya mesisan sing karuan ngoten, dadi bajingan ya sing top sisan. Nah nek ngoten niku nggih mungkin mboten barbar urip sing model ngoten niku. Sudah. Jadi kula panjenengan kudu hati-hati soal itu. Semanten ugi nek niku wae kan kepinginane sing dibicara ke soal-soal harapan-harapan sing teng dunya niki. Sampai pun sing soal hubungan kali harapan akhirat. Jadi secara akidah sing bener swarga neraka niku duduk labete nah. Jauh niki serada mudah sithik, mudah sithik. Swarga neraka iku duduk labete nah. Swarga niku tampilan sifat adil Allah. Neraka niku tampilan sifat adil Allah. Swarga niku tampilan sifat Rahman Rahim Allah. Jadi mboten enten ketergantungan kalih ngamale wong. Lah wong dikongkon ngamal yo dikai swarga. Ini pula urusane sing ngekeki to. Lah bangsa sampean ngamal kaya-kaya sing duwe swarga sampean lha niku lak keliru. Sing duwe swarga sinten? Gusti Allah. Sing wajib ngamal sinten? Saya wis lumae. Kowe ngamal. Dene soal swarga niku urusane Gusti
Allah. Ya cuma ning Quran kan kadung Gusti Allah pun kajeng janji. Lah ya sing janji ku sapa? Sing janji sapa? Gusti. Lah sing janji Gusti Allah berarti ya urusane Allah ta. Oh sing janji kono. Yang sing janji kono kok semestene kowe. Lagi ngoten. Ketika zaman beramal lalu berpedoman pada amal itu, seakan-akan sampean mampu menagih Allah, itu sama artinya sampean hanya karena modal amal celingkrik ngalamak ngersane Allah, kaya-kaya sampean itu setingkat dengan Allah, lalu bargain tawar-menawar dengan Allah. Gusalah aku duwe ngamal kudu swarga kene, ngamalku tak wehno kowe swargane gorene. Nanging pun pol-polan ta niku langsung uladat. Itu sing jenenge pangkat bendoro karo pangkat kawulan niku teng pundi? Nah, tapi ngeten iki pun sewu kudu hati-hati carane leh paham. Mergo nafsu niku selalu nuntut bagian. Nek kabeh ngamal kabeh kanggo Gusti Allah, swarga gawe apa-apa napa ngamal gawe apa-apane, swarga iku peparinge Allah, neraka iku pengadilane Allah. Wis sak karepku dhewe, ngamal karepku gak ngamal karepku. Ya padha niku mengke. Berarti padha-padha sampean niku pengen nyaingi Gusti. Lha piye model karepe dhewe lek mau nampa aturan Allah. Sami akibate sami. Jadi lek wong niku ngantung amal akibate yo nglamak nagih Gusti Allah. Nek salah paham memahami ngaji sing niki, ya terus putus asa, terus ngono. Wis ben ngono cara penakmu dulu. Wis wargane pek-peken dhewe, nerakane urus-urusan dhewe. Aku tak sak karepku dhewe. Terus dhewe purekne kan iki. Nah, iku perintah. Sapa sing diperintah? Kawula. Sapa sing perintah? Bendara bar. Dene soal kok les warga, dene soal kok nek salah dikek neraka, niku sedaya adalah penampilan kelomanane Allah lan penampilan keadilane Gusti. Allah urusane kan. Nek kowe yakin innallaha la yukhliful mi'ad, ya malah gak perlu nagih to wong, kowe yakin kok. Yakin nek juragan kuwi sembodo. Angger tanggal 1 ya mesti dibayari, lah kan gak perlu nagih. Betul apa kebentuno nganyak-nganyak nggawa bukti. Pak, iki lho absen iki lho. Wong pun mlebu sak wulan iki lho pun dibayarane. Lah nek bulan kowe muni ngono lah berarti ngenyek juraganmu to. Dianggap juraganmu lawan apa piye? Nah, krana niku kula panjenengan kudu duwe tata krama jadaban Allah. Senajan sampeyan wis ngamal apik, sing muni apik niku sinten? Sementara ini nek nembe awake dhewe terus ngumpul. Napa setempel apik niku kapan tekane? Napa sakniki? Jadi hukum ya kowe ngamalmu wis apik. Niku lak mergo sampean ro informasi tentang hukum syariat. Ya to nggih? Lek ngene iki apik, lek ngene iki elek. Terus sampean lakoni tenan jegrek. Terus lakoni tenan terus sampean duwe kesimpulan ngamalku wis apik. Niku lak kesimpulan sampean. Iya, nah terus kesimpulan ke Allah lah dari mudun tak SK-ne. Ya mau katakan SKP adalah buat negeri kiwan yaumal fasli, hari pemisahan baik dan buruk. Itu tentang dina kiamat. Tentunya kita mana bisa kemelalat disek, pengamal wesan numpuk terus. Entah itu jaluk dihormati wong. Baru mau saya bisa maca kitab ngajine pinter, tak ada wong salaman gak nyucup ngamuk-ngamuk. Pak wis berjasa jadi berjuang tahun 45 pas wayah 17 Agustus aku kok gak diundang ngamuk-ngamuk. Ini jenenge lah gigi mangsa ya. Jasa yang sudah kamu lakukan itu kewajiban yang mesti harus terselenggara. Jadi soal piwales dari jasa itu jane gak usah diwales, wong kowe iso ngono kowe wis apik ora karuan. Wong iso kerja, wong iso ngamal, wong iso tumandang apik, itu saja sudah penghargaan dari Allah yang luar biasa. Nah kok ijek njaluk hasilnya niku lho nggih. Keliru gede to niku. Mergo akibat apa muni ngoten wani nagih Allah? Mergo ndek rumangsa ngamal iki kek. Mergo ganteng teng ngamal iku lho nggih. Akhire rumangsa lek ngamal iki hak.
milikku, ngamal iki milikku, aku iso ngamal iki mergo krentekku, niatku, tumandangku, kabeh metu kuku. Allah gak tahu dipeto. Nah terus setelah memuni syahadat asyhadu alla ilaha illallah itu artinya apa? Gak sembarang kali mbok akoni. Iki nyelmuku, iki pinterku. Lek tak ulangno kowe kudu ngopayaku. Jadi sini akhirnya terjadi apa? Pengurangan manfaat dari amal itu sendiri. Bisa. Terus, ya wes pokoknya ngamal itu lakonono ngono. Lek kepengin ro enake ngamal ora usah ngenteni swarga kesuwen. Ya nuro wong tani niku lho penak. Urung panen wis weneng mergo tandurane ijo. Dadi panen to niku. Jadi soal panen wong tani mesti yakin wong setak tandur pari mesti panene pari. Nek sing ditandur jagung panene jagung. Iku keyakinan niku ora tau nate to. Jenengan teng sawah terus nagih. Kong jagung, kowe panen jagung lho, aja sampai panen pari, nate sampe nyeneni ngoten. Kalau pun yakin kan, gak tau dibicara tadi. Ya sing penting justru malah iki piye amriye tanduran iki iso ijo. Seneng iso ijo ngene seneng. Dan berjagung asale rada kuning-kuning sithik terus digarem dimes dan telung dina kok terus ketok ijo lah ayem ora karuan. Padahal ora ora rasane apa-apa jan. Panjenengan sami kalau kula jenengan iso ngamal, iso ibadah, iso salat, iso berjuang, iso berjasa, iso nulung wong, iso jadi pemimpin, iso ngatur masyarakat, iso nata masyarakat. Niku kudune wis dinikmati sakniki. Saat bekerja itu kenikmatan harus bisa diserap. Jadi ngenteni sok mateng ning akhirat oleh sampean sengsara tok. Oleh ning sengsara tok. Nek ngoten nggih berat sampean mengke cara dadi pegawai bungae pedak tanggal 31 napa tanggal 1 ajek bunga nalika sik tanggal 1 sampai tanggal 30 susah terus kerja terus. Terus bahagiane sampean kapan? Coba kalau amal itu dinikmati dengan cara apa bahwa saya beramal ini adalah penghormatan dari Allah. Bukti penghormatan apa? Buktinya aku dititipi banyak hal oleh Allah, dipercaya untuk bisa begini bisa begitu. Aku dipercaya Allah, diparingi tenaga kuat. Delalah karo Allah diuncali becak. Maknanya aku kan dadi tukang becak. Jadi aku iso dadi tukang becak ini kan ya nikmat. Nyatane ora ndruwung kuat dadi tukang becak. Artinya apa? Ternyata di tukang becak itu banyak positifnya. Apa? Darahnya selalu baru. Karena setiap kali makan energi langsung keluar menjadi tenaga. Itu lah jadi sing duduk tukang becak. Menjauh kayak kiai. Kita enak jadi kiai niku tapi meneng-meneng ngalor ngidul iku bawa darah bosok. Tapi men mangan tok ora patek obah. Nek sila-sila ngoten mawon. Akhirnya apa energi sing masuk bet patek metu. Sehingga endapan energi ini gua akhirnya jadi banyak hal sing ngotori tubuh. Mulane kiai-kiai ini sosok gampang lara. Nah nek tukang becak lah mboten. Lho ngoten. Jadi petani nggih ngoten. Lah nek niku bisa dipahami bahwa itu seluruhnya adalah penghormatan dan kenikmatan dari Allah. Maka ketika kita bekerja itu saja sudah napa? Siap, sudah apa sikap, sudah nikmat, semangat. Dan itu menjadi kemuliaan hidup. Sudah puas karena bisa mengerjakan sesuatu yang bermanfaat. Orang perlu jaluk kemanfaatan iki lek tiba kono aku njaluk kono lah niku terus akhirnya terus malah jadi wong cetil, jadi wong medhit. Akhirnya ngempet manfaat, ngempet rahmat. Sing mestine niku rahmat kudu nyebar karena kira-kira ora enek sing napa ngergani. Akhirnya manfaat gak diwene wong dipak dhewe. Sing pertemuan sing riyen diatur kene to enek wong ngahit terus oleh suket sak keranjang. Napa rumang sane suket keranjang sing mangan kudu dhek dhewe. Jan ngerti lek suket sak keranjang iku sakjane bagiane sapi ning kandang. Soal panganan ndek iki sakjane karo juragan wis disediani ning tawon. Lah kok melotok-melotok. Juragan kula pun oleh suket sak keranjang. Niki suket kula. Niki sampean opahe sego sak piring kita mriki. Lho niku lek jenenge ngelamak ta sampean. Kadang-kadang mboten sadar kula sampean iku ati nggih kena penyakit ngoten.
Kula wangsuli malih sakjane ngaji sing model ngeten iki mboten ngowahi napa-napa. Sing dadi wong tani tetep dadi wong tani, sing dadi pejabat tetep dadi pejabat, sing dadi pedagang, sing dadi santri, sing dadi kiai niki wau sing diwahi namung lungguh ati tok niku lho. Aja gantung ning amal kok niku tok sakjane, tapi diucapno sampai petang kaset niku. Engko sedek nerak arus niku lho, ora patek umum. Lah saniki niku kathah perkara-perkara niku sing pedomane ora pedoman bener, tapi pedoman nganggo teori demokrasi sing salah kaprah. Apa demokrasi? Angger sing akeh dhewe ya kuwi sing dinut lho, mayoritas niku. Lah nek ketepaan mayoritas salah kabeh. Ben? Nek sing mayoritas iku pas salah kabeh apa terus duwe usul. Sak kodian Blitar iku terus duwe usul lho pamane niki. Karena ketepaan DPR niku gedhe karo wong salah lho. Usul pokoke mulai wali kota sing saiki kudu duwe kebijakan wong salat kudu dihukum. Mergo mayoritas kok. Mergo pas pendapatnya salah niku wau. Tapi jadi mayoritas lagi ruwet. Mulane mayoritas itu tidak jaminan benar. Nah, mayoritas itu boleh digunakan ketika untuk memilih alternatif yang sama menangi. Memilih lakon-lakon sing padha mubahe, lakon-lakon sing padha jawaze. Nek lakon sing jelas-jelas wajib karo haram itu mayoritas gak boleh udah. Betul lho, iki sing kudu didudukne kadang-kadang kula jenengan Pak iki mayoritas gak ngerti hak dan kewajiban macam-macam. Dan ini terus jadi rancu kabeh. Gitu. Jadi wangsul datang soal iktimat itu sakjane sing kudu diwahi duduk soal ngamale kon leren. Syekh Ibnu Athaillah mboten dawuh utrukil amal, mboten dawuh ngoten. Inggalo ngamal mboten, tapi Syekh Ibnu Athaillah dawuh salah siji tandha wong sing gumantung ning ngamal yaiku nalika ngamale melenceng dheweke wis ora duwe harapan. Napa ora oleh wong gak duwe harapan? Ya ora oleh wong. Wong sing gak duwe harapan berarti wis gak duwe Gusti Allah. Wala ta'asu min rauhillah. Aja putus asa sangka rahmate Gusti Allah, karena wa rahmatullahi wasi'at kullasyai. Rahmatnya Allah itu meliputi, menampung segala sesuatu. Bahkan jenengan ampun nganggep lah napa-napa sing sampean sak rasakno lara banget iku terus ning kono gak ana rahmat. Allah itu mampu dan bisa membungkus rahmat dalam ketidakenaan, dan Allah pun bisa menyelipkan kesengsaraan di dalam kenikmatan. Boleh gak perlu lagak Gusti Allah. Sate ini enak kan? Enak, anggur wong sepakat nek sate ini enak. Tapi akhir-akhir ya nek kesepakatan, sate itu salah satu pembunuh. Ya tak? Kolesterol naik, menyumbat pembuluh darah, mengakibatkan tekanan darah tinggi. Sore mangan sate dulu mati. Bagaimana? Berarti apa? Ternyata di dalam gaji itu ada racun. Begitu pula jenenge uang. Ngrasakno putra wali, ngrasakno apa jenenge? Temireng. Ora ae ceritane wong ngrasakno temireng legi. Temireng ya pahit. Tapi di dalam temurun itu banyak khasiat yang bisa diambil. Itu baru segi ciptaan Allah yang berupa barang sipil-sipil sepele-sepele ini. Jadi nanti soal-soal perintah yang lain-lain niku hikmah kata. Hikmah kata. Mulane nalika salah, nalika terjadi zalal, nalika terjadi melencengi program, nalika terjadi ngamal niku ora pas karo angen-angen cita-cita bahkan aturane Allah. Jenengan aja lali. Aturane Allah sing sampean tampa iku sakjane sebatas pemahaman sampean terhadap aturan itu. Tapi bahwa rahmat Allah ada yang lebih luas. Nah, aja dicontohnya tengene tragedi Nabi Adam. Nabi Adam niku secara aturan nalika diperintah Allah kenging manggon teng swarga
dikai batas-batas wala taqrabu hadhihi sajarah. Aja cedhek-cedhek sajarah iki. Jadi ku aturan namanya. Sekali Allah Ta'ala iblis dilaknat karena dilaknat muncul logikane lakone iblis sing selalu hasud iri njur godho Nabi Adam karo Ibu Hawa kon mangan wa khuldi. Maka yang terjadi Nabi Adam napa dapat hukuman dari Allah mergo salah diusir kali Allah itu fil ardi. Ayo betul itu. Dari satu sisi bentuk wajah Nabi Adam melakukan kesalahan, ya, tapi rahmat Allah menyelip di situ. Justru Nabi Adam melakukan salah niku, lagi. Nabi Adam itu lebih luas lagi ilmunya. Nalika ning swarga ngertine namung ya Mun'im. Nalika ning swarga namung ngerti ya Rahman. Nalika teng swarga namung ngerti ya napa? Ya Jawad, ya Karim, yang maha loman, yang maha pengasih, yang maha memberi, yang maha ini, sing apik-apik tok, sing nikmat-nikmat tok. Tapi pun semedun teng bumi, sing Nabi Adam malah kenal. Oh, lek ngono Allah iku ya Qahar, ya Jabbar. Tapi ya iso kenal maneh, ya Ghafur, ya Ghaffar, ya Tawwab. Lho, malah lengkap. Asma sing kenal Nabi Adam terhadap Allah malah lebih sempurna. Jenengan kenal bojone namung rayune tok berarti kenale sampean gak sempurna. Tapi nalika bojo sampean yo merengut, besengut, cucu barang sampean kok ngerti lho tibake bojo iki wong tenan. Sempurna mergo napa? Tibake ya iso merengut, ya iso muring-muring ora mek mesame sentok. Nek wong iso mek mesame sentok kan malah gak sempurna. Ngaten lagi. Sami kali. Jadi Allah niku kagungan sifat kamal, sifat sempurna. Termasuk kesempurnaan Allah napa? Ya niku antarane napa? Allah punya kemampuan untuk menampilkan kenikmatan dalam kenikmatan, menampilkan kasih sayang dalam kenikmatan. Begitu pula Allah bisa menampilkan kasih sayang dalam kesengsaraan. Kok kira-kira Nabi Adam niku kerasan nang swarga? Terus pemahaman Nabi Adam tentang kesempurnaan itu koyok malaikat. Banjur Allah Ta'ala mboten napa? Mboten maringi kesempatan iblis bodho Nabi Adam. Napa kira-kira jenengan begitu dunya. Bagaimana niku salah satu hikmah. Itulah yang namanya hikmah ilahiyah. Kebijakan ketuhanan itu sulit ditebak. Dan mulanya ampun membatasi rahmat Allah. Siapapun kamu, dimanapun posisimu, dimanapun letak titik dudukmu, kamu jangan lupa bahwa di situ ada saluran-saluran hubungan yang dekat dengan Tuhanmu. Siapapun kamu, boh kue bajingan, boh kue bromocora, boh kue preman, boh kue kiai, boh kue santri, petani, semua ini punya saluran takarub kepada Allah. Semua ada saluran kasih sayang kepada Allah. Tinggal caranya bagaimana kamu bisa mendekat, bagaimana mengenal Allah, mendekat lebih akrab kepada Allah. Ya wong niku wis akrab niku kadang-kadang aturan itu udah gak patek penting kok. Iya ta? Wong niku lek urung akrab kan mlebu mah kudu nuwun. Kula nuwun untuk monggo kula lenggah. Ndose anu lha nek wis akrab tenan lah. Wong lunga ya mlebu busak-busuk ning pawon mara mangan ngono ae. Malah sing di omah teko kok kantor, sing mangan bareng sisan lho malah gak ketara di sing omah karo sing orane ta. Mergo akrab banget. Ya Gusti Allah niku sok-sok nggih memperlakukan akrab niku kadang-kadang napa? Kadang-kadang niku mboten patek diutung kesalahan-kesalahan niku. Mulane sok enten wong niku mlebu swarga tanpa hisab. Napa mlebu swarga tanpa hisab? Mergo wis gak perlu diitung. Napa gak perlu wis kenal Gusti Allah. Wong wis kenal Gusti Allah, kathek wis akrab pisan. Nek pun akrab ngoten niku diitung malah lucu. Sampeyan duwe kanca mun akrab sanget, tenamu teng sampean mulih sampean tagih, kopine dibayar. Ya mun akrab kok ngono modele niku mboten bener ah. Niku. Jadi kalau panjenengan dalam hal iktimat ini maknanya kon belajar takarub
kon belajar akrab karo Gusti Allah tanpa embel-embel apapun, ya, tanpa gantung apapun selain Allah. Jadi wis pokoke ana ngene iki sowan si bos depo sing kuwi kersane Allah, harapan penuh hanya kepada Allah. Dene soal tumandang kewajiban amal tumindak napa mawon niku kewajiban-kewajiban yang harus terselenggara. Nek salah njaluk ngapura ta. Nek salah njaluk ngapura wae. Nek tengene pesene wasiat Syekh Abdul Abbas Al-Marsi dipun pesenaken dhateng murid Syekh Ibnu Athaillah nggih sing gadah hikam niki dipun dawuh wong kuwi urip nek papat. Keadaan suasanane wong urip niku mung papat, nek gak tiba taat ya tiba maksiat. Nek gak tiba sengsara kena nikmat, nek gak tiba nikmat ya tiba kena musibah. Niku tak tenduyane ublak-ublak kena ngono niku. Pelaku tiba taat, pelaku tiba maksiat, pelaku tiba oleh nikmat, pelaku tiba oleh musibah. Ini namung papat niku. Lah niki sajane mboten enten bedane. Wong sekawan niki nggih sedaya salurane Allah. Karena sedaya niki salurane Allah enten jawabane ngoten lho. Nek kowe diuncali taat karo Allah, dolalah kowe diubahne Allah, diubahne taat. Yen dan balik ning Allah lewat taat niku. Disyukuri. Bisa disyukuri itu dibalik nih kenikmatan itu tentang Allah. Ojo diakoni njur samane ta itu ampun. Nek kowe pas maksiat, maknane kowe diundang Gusti Allah liwat pintu taubat. Ya jangan taubat kalau ada salah. Mergo lakon taubat iku yo diperintah. Sing nomor 3, nek kowe pas tiba nikmat itu sungguh akoni kayak nikmat itu titipannya Allah, syukurlah. Manfaatnya nikmat itu untuk apa yang diperintahkan Allah. Yang nomor 4, nggak pas kena musibah ini sabar, ngerti ya, yakin lah nek ning jero musibah kuwi ana hikmah sing gak paham. Niku lho ana saluran rahmate Gusti. Nek paham niku jenenge lembar urip niku. Ngaji niki ora rasa diterusno mboten napa-napa wis barok nggih. Karena niku cekap semanten monggo kita pungkasi kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi wa fina ma huwa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fi dunya wal akhirah. Allahumma fa'alna barik ilmana, Allahumma fa'alna barik ilmana. Rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.